Bagong mula matur lawan bapak kita lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring plemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis tinimbangane aku ngasorke derajate bapak, tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daraning para pepunden utawa para dewa ya kuwi plemretangga jiwa jambu dipa nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak, bangane aku ngedol karo harga dirine bapak, ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak ki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis satrepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan, wong umure tuwa sampeyan. Nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nang ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke plemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan loro-loro terus kakane kok digadekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken plemretangga jiwa jambu dipa nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong plemretangga jiwa kan nyolong jambu dipa nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Niwang sok ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tempolang ta rasane aku ling ngomong teng kelontrong. Bapak piye dole sampeyan lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndhe omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggah ngikil, Pak, lenggah ngikil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Selamat tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Mas Petro wilujeng. Slamet, Gong. Pangestu tampanana ya le. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndayana ning kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula. Iya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak.
Syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah nang uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Garing ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadompel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Lah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekane. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Terus. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Garing mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karo kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora iso nekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok diselak-selakke piknik. Nang omah wis cukup, kabeh-kabeh cukup. Kuwi lagi piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke piye? Ya wis saiki arep rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki mergane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik. Terus ilmu karepmu, aku mantu disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Ngandel ora rak malah bengok ta. Kuwi apik to, kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh. Sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran
ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik le. Wis. Genduren durung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gener aku mangkat sike acah sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuane. Iya iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh. Ya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separuh-separuh sebadi. Ha iya. Heeh. Ha iki kahanan kayane iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sirpun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Nek Gareng kuwi dusune sanggon-gon cah nom-nom, doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwake negara. Sing sepo-sepo apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedum. Ame mlaku kok do dinjlok-jlokke. Ngeget-get wong nyang. Sama-sama dilalake ra. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom iki dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nes kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis tak percaya ra. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Ning aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do gunake. Ning moknum-moknum sing isih seneng disogok. Ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Lho.
Saena tudrak. Ayo ora sena kowe iki jenenge utus. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya to. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku nek kebacut ngundang aku nek wis ora apa-apa ditandang apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung ki cara sok kan bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak, arep aku duka. Ning apa jenenge iki? Apa terus? Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik kok. Ngerti aku. Anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, ton pilihmu. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, di rumah ape-ape kok becek. Pak. Sik kan dirembuk ya, Pak? Dicupet semene padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene terus tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi mek ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nendi? Mbok. Bar tak unekke minggat kono, ono lunga to. Ah wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku den malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Terus maghriban. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe nang nguri. Oh, nek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe terus. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rum rembut, mamah nengen rum rembut, mamah ngiwa rum rembut. Ndentane dombeni. Aku jijik. Wo. Aku terus lunga golek sendang. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tuk sing nang ngisor wit ringen. Dol desa ana ngadem le lho, Pak. Oh iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing ngisor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang lho, Pak. Kudu. Wis kebacot ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngagengke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi terus tiba-tiba ki
wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbok, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun iki biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak, sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa? Esuk utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gak werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Wih. Pindah toko buah tak takone ora ana jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu drsana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gek. Apa ana jambu monyet kok matane kira ya. Iya aneh-aneh tenan arep mangan yo wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Nah, aku arep nyuwun prisa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ning jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sanghyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa biyen kok sak urip ning kayangan iki ngopo? Kok malah ning kene? Ning jagat. Anggere iso ming nang prapatan Memes. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Lah nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Waduh. Papane nang kayangan. Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Budak. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wah, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan.
Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa ku yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Dudu ye, ayo. Mandul tanpa centelan. Asli kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo ning kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbok karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, heeh. Paham aku? Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang isor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Plemper Tangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Nek guyu-guyu mar. Rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Bu. Kene mung kadolane ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbaya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok ndur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika Bapak. Sing papal ta. Bojoku takon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem bareng. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Mbak, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek njaluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh Plemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balikke kula. Kuwi. Oh menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim nganti raimu apa piye? Ra kowe ngapain dingluk-dingluk ngantuk kok ora. Ayo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke Pak supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sego sing kathah. Rawe-rawe tas malang-malang putu. Mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero beteng sing kandel. Lha nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel. Ora suding aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora dong kok. Pelem 40-an Pertangga Jiwa, 40. Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Kusuma, Dipa Nirmala. Dipa Nirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangan kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Saiki kali Bapak
mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Gong sabar Gong, ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ra iso gayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet rek. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning mrene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing kuwi ganti tak jak rembukan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep takon dadi seksi, ning mripat kowe kira neksani ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene tok malah keloro-loro atiku. Oh, alah nemoni lakon apa ta ya. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapak kok marmir-marmir. Ayo, Gek, omong. Bagong tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambok langsung tanpa nganggo petungan ya rumangsane anggepe kosek to nganggo petungan aja ngawu gawar ngawur mergo iki ngembet marang kahanan kayangan Bagong blegegekugek sadulita mel Bathara Guru Pandhararja sapratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula unjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun Tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana apa ana kawan puniki sanget anggen kawula dadosaken jimat paripih kepareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjuk Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegekugek sadulita yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih boten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kaliyan kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat seranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana
Ya kuwi anakku Bagong gone bangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong. Dalem apa pancen mengkono dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cemandung dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake nglawan jeneng kita. Nanging ana syarat-syaratane Bagong. Syarat-syaratane napa? Syarat-syaratane ya kuwi ulun njaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahmu Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun njaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Plempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala ulun njaluk lawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah lawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Plempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Ponokawan Bagong. Mula matur kelawan bapak kita lamun Semar gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun bakal paring Plempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak ki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nang ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Lah iki wis tak jaluke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Bu Kulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo e? Wah, aku jan lara-lara terus kakane kok digadekke bathang aku ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulon tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulon mboten kepareng maringaken Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Plempertangga Jiwa kan nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong Plempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Laire wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan.
Mangkon tur. Permertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kono ra iso nyorok. Alah dene kula disebut X narapidana. Ameng sebut nek narapidana banggane ora jamak. Aja ki penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong karo panjenengan ulun mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin iki kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid-murid do tampa rapat karo napa-apa. Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Orang wedi aku iki gendone para gendro. Name ditandhi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ning papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kampitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nameng ngomong dewane para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Karo gawe sengsaraning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Aku sampean mentol lajeng gawe kapitunaning para titah. Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Oh, sisi kok tangane papat. Kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Bisa ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar, dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak iya aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon ngedobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apus. Sabar kok, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumah saku suara kaya ming ning kontraca iki lho, Tru. Aku ki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku ki men glereng. Tak sing pakai tos hitam barang. Mungkin mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe ranas malam-malam tak butuh. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ing pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil takoni pitik, pitike ora ngendhok. Lah.
Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kowe iki dagelan kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya ora gayeng ya. Nek wis aku takon karo kowe kok anakmu pira kowe mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duel. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba mak. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe iki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhane ngeyel ora ngeyel. Lho iki ning kene iki filosofine wayang iki ning kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takonmu akeh. Ora dadi rambute brodol. Caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok wanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep meng adegan sak sembrono ngene iki nek dipikir akeh. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Nek kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Rengkah. Ngono ya panjen. Heeh. Kaya to aku ki bangun desa. Meng sak Bagong bangun desa. Mula ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kirira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah tuku lemah yo gombar cengele wong. Mangane sedina ora gane ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk. Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil ning ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Mir. Wis ben rapopo. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing dugal, glelek nek omong troco. Saru troco, saperake dhewe. Ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwi-wiyake kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho.
Nek do ora ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono ya, Truk? Paham to? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, dong ra kuwi. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahi wis sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku belani karo kowe. Iya, ya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku yo belani desaku, Pak. Desa iki bumi utah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sak belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange nang dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget. Anggemu aku tawan makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kaya meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kan komentari nonton kaya ana CD, VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo isor dhewe sih ana. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang ora sampe melu ya. Ya. Engko nek mateni nggon abing-abinge dipejet. Engko nek bang-bang. Kuwi nek dipejet jajane sok yong ngono. Terus metu Mas. Nek anune metu apane kepingane metu. Besok sing wis tau nyetel televisi ya, wis. Duwe ta terus kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petruk nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetha ora iso ngomahe elek banget. Ya truk mulih ya truk. Ya mulih terus. Aku keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya terus ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cocokane dijabur ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Truk. Oh iya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Truk. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Amben nyetel anu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boboros listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Oh iya ora sopan ngedece adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrike domongke nang kalayak rame. Ayo larang kok ya. Lu wong kanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku ngene nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Ngau senter. Senter wis tanggo golek kodhok. Kan iso terus taleki kon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon
Sing men karo plus digathoke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek daungan wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga lara duwe El Clasico. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wow, ora men sing miring ora men kendange. Sing ngendang wae miring. Apa kae? Nyetel anggo men kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko men kari mejan nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 itu. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB. Ngono ya, Pak. Ya sing hati-hati ya, Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane ngono. Wonten apa, Di? Teko Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring para wadyabala. Para putra kadewatan. Malamika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka parang ingkang nglaka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhong dawuh, para mawa kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh. Para mawa kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh. Para mawa kula pun penyarian cemadhong dawuh. Para mawa kula nadyan kula ugi cemadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama kula. Kakang Rada, prawi? Dinten samangkanggen kula ngirit sangganing para wadyabala. Sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun pelemertangga jiwa jambu dipunirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah ditumbali. Mawi pelemertangga jiwa jambu dipunirmala Kakang. Inggih lajeng. Nuwun sewu, Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Janyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malah menika kapernak kadang werda Padukadi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pelemertangga jiwa jambu dipunirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku adik guru kados pundi? Salumahing jagat kuruping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ngginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pelemertangga jiwa jambu dipunirmala menika. Kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken pelemertangga jiwa jambu dipunirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru. Kakang Rada kagiat risang kapirang urinangku kinempet kempet dosa ngreknaning bawana. Adalah berkencong warudaya pak pong mbok bolong kali cudhe sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalan Padukadi Pramesti Bathara Guru badhe ngendak dhateng ingkang Raka piyambake menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit Adi Guru nuruti dhateng gegayanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah deningipun Kakang Ismaya. Namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kaliyan Padukadi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah
sapaduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho, Di. Menawi Adi Prawedi badhe saged kula mutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Trata. Malah nggih kula nglempahaken sanggane para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kaliyan kula. Adalah apa to? Nembe kemawon kula munjuk atur samangika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kaliyan panjenengan mboten. Nek mergo sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menawa dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dheaken kondur kemawon methik pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Bagong dipun paringi supados rancak pembangunanipun inggih menika pun prengapus papan pernahipun Bagong. Kakang Trata, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah Semantah. Ngaten Adi Guru tetep badhe nglaksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan denengipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken ning Tunggak Waru godhong dadap mrada lamelu-melu ramelu garap dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos nyambet ing neraka isine bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon. Indra wonten ing balan, Brahma wonten ing balan mulun, Yama Dipati wonten ing balan. Penyarian iku wonten maring adawuh para mukulun ora usah walang ati. Maragake gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane krinjungan sikile gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula ngisaken dawuh niki pangkatipun ing putra Pincang Mrapa ora ketang sambung obor Tralintang mangkato dina iki Bathara. Lah ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis tos telke? Wis. Kono dilekono kok nek entek diwalik. Lho. Disiji kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi Jaga Grok kabeh. Heeh. Tak pethoke ya, Tru. Ya, sono ngati-ati go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dununggar digawe geger karo para dewa. Kowe tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le kowe. Kile sak kilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawur gawar ngawur. Kita takon lan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuhaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk plemrtangga jiwa lan jambu dipunirmala. Lah yen ora kepengin entuk plemrtangga jiwa lan jambu dipunirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Kagat risang kapirang murin angkul kinempet kempet
dosang reknaning bawana wis dadi niating atiku Ndra lho ora basa karo abok arep gelut kok basa nek wagu panjenengan wonten ta niku lho ketiban asta kula ora wangun gelut ki ya sapa anane nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angos aku sing bakal dadi pepalange aku sing bakal ngayomi kawulaku yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni awamu ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah condro dimuka ayo maju sejangka kowe maju sejangka aku maju sejangka terus istirahat di tempat wah aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan iki perang ayo maju reno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyang Pak lho dewa iki nang sertifikat oh ya wis asa perang wae lho kok ora perang wis dadi kejane ora perang maju lah ayo iki mergane batumu kene mergane patimu juga pedo iki ngomong sing teko kira iki nendi arep mulai aku terus mulai bola-bali arep mulai bae aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai wis kek mulai prung ngono nek kira-kira bakul ora seneng apa aneh to aneh piye ben ajae piye dewa ngantem aku heeh aku mledak lara mledak terus candas aku diantem meneh ah santo aku ancang-ancang sing anyang-anyangan ancang-ancang antel ora ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem kairaning jagat gawaning para dewa to tanem kira kena lho dewane heeh kaya nganggo aji lembu sekilan oh nek biyen lho Bang biyen aku tau dikandani karo bapak nek dewa iki walate gedhe terus nek ngantem dewa iki aja dodo munggah luwih-luwih nggon rai ora bakal kena mergo kowe menungsa kana dewa terus ngantem nek ngantem dewa iki dodo medun sekitar peteng sikil kuku kempel lan kono kuwi heeh keneng mesti keneng mati weh antem jadamu gletak betot tenan sakarmu pokoke sing penting pokoke iso menang karo dewa minggae tro iki asli lho iki tenan ora ngapusi ta kowe ora sing ngomong sapa bapak nek sing ngomong Pak nek pancen wani ayo males ora iso males karo aku kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena diantrane panjal maneh apa ya elok tenan aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng elok tenan iya sabar ayo ngantem legane atiku iso ngantem karo aku bumi langit tangkep aku dewa kowe menungso Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak nyuwun kekuatan kali Bapak anakmu berjuang mati-matian Pak mula paring ana kekuatan paring ana daya kasantosan ora sak dadak kowe ngedumel ayo Walsen Bathara Indra piye Walsen matek dereng aku kowe ulu ana apa kok meringis Bagong saja wis ngerti keringkianing dewa mripate mendolong kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodo tutunggon sira enggak napa terus jebul dewa ku ya iso mules wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe wah lah Bagong ora ngalak jabut dewa jenggote do maca iki Bagong karo aku Yama Dipati Yama Widuri Dipati Yama Dipati ya dasar para nyata kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adikku kowe iso ngantem Bathara Indra piye gleleng ta aku
Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso meletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Benar lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ah iya. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo aku. Terus siap, Bro. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Narbali aku lho. Siap-siap. Ngene rambut tuh digedhek cengal itu. Ayo ngene ya. Mati dening aku kowe ponopan. Ampu kaya ngompong kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong buriku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa? Nek gawe blumbang kejembaran. Nek gawe awan lumpat mah kecemplung. Terus gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono nek sing maju meneh malah ngrekoso. Meh mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celokane matane kowe kewalik ngono kok. An mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Ugo karepe dhewe panas maneh jajan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kan. Mundur. Bathara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tangan loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya yo mesti menangan ya kok, mesti menangan. Terus saiki piye? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Agong. Ya, Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun mucemaken asmanipun kadhewaken mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kaliyan kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mek dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mrusal bedugal, ning dheweke ngerti tata krama. Ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne, ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk didak martabake to. Ha iya lha wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai terus. Nek keloro tenan gareng mesake to kan. Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis ngene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong, aku wae. Aku
Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kuwaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku iki dibutuhke. Aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Bang. Aku ki wong ora tau mlebu gedang to. Nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Condro bingung ki apa? Kulang renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Demlungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok pukulun. Kula ki saged kados tirunipun aji kula Bagong. Kula cemplungke kawah ki mboten napa-napa nek kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai. Ora betah terus. Soalane Bagong ngatos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng Kayangan. Mang beto teng Kayangan. Kula gelem nguli adi kula Bagong. Sampun malih nang Semar kali gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong ora samelu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk gareng. Mlabuhi kowe ra apa-apa, sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis kok kari ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Pemlato susu-susu to. Mengkale ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kono mangano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Ana pateni. Mulai ya Dra. Ya ayo. Mulai ra. Nah ingatan dadi lo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing Kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke bangun desa rasane. Dadi kaya ngene lakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajal? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ning pakaryan amis baci ning kawontenan. Ana iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petruk cemplungke kawah ya mati. Aku ora ento nangis. Aku kudu tetep tanggut-tanggut. Ya wing aku kudu iso nyelametke bapak karo gareng karo Petruk. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dua pure kowe aspal. Bangun desa kecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis weto ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti apa golek dukun niku ya. Ha niku mah dinehi nomor. Monggo aku wis ados kok wis ora tau tuku ya mung kala-kala titip. Begal. Wes. Oh iya. Wah. Ayo. Kelingan aku sing dhewe wong tuwa ya kuwi Togok. Siwa Togok, adimu arep dipateni karo adimu maneh waya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu,
Wotak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kaya lambene kotorong e. Tak jitet kena. Tak obras tak gawe ciut neng wi. Nang kembak-kembik kok sithik-sithik. Aku mangkat neng nggonanmu ya aku sing teko. Brang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa ki piye? Nek ana perkara omong karo aku to, Gok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lung. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padang ki mung karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jane di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau gatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang nang tepi ning Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lakon sing ngembet karo uripe adikku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mengko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an nabat ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe saiki lak kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa, dadi apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan Puspa Tajem utawa Kadara Dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Ya tak kancani. Nek ora ndidit numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak ngopo meneh? Wis yo tak turuti kok nek rampung perkarane ndang golek nyeran meneh, Gok. Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa iki bar tak kei jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow. Kota Gok. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wah. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih Cah Bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wae aku ngaturake sembah sungkem siwa ndekem tak anten. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa.
Ae cindil mburimu kae sing urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde Bili, bilang. Pakde Bilung nganterke bekti ya Pakde. Ya Bagong nak tampa pangestuku sampean ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki wae. Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu apa? Oh. Kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan wae. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi Kokong, aku ora tuku Kokong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae ra jam sing sok metu manuke to, Gong? Heeh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Anggere jam rasa tituk glung tituk. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora. Aneh-aneh senengane omongane iki tentu terbung sampe ra dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde Bilung kok gawe wedang Bagong. Ngelay aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih doyan apa piye? Wah, putih ra masalah waton ora dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong saiki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wong. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, ra tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Hah, aku entuk sasmita serate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan apa? Malah ngisra. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem nang njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pertangga jiwa. Bathara Guru tantang, Dik. Wah, Bathara Guru ku tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang toko ki nek omong ngene iki, apik cangkemmu tak tukune kok. Wus. Lambe yo arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Weh, omong kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Kon mundur aku malah lapor bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep cemplungke nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ora oleh. Wis Bagong kowe meneng nang omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenono. Wah, bapak karo Gareng karo Pencol saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Kuwi ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Ola aku njaluk pambiyane Pakde Togok. Jare
sampean ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke ki yo ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lek ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disedot dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelon. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Es Maya, sing tragil di Manik Maya. Aku gumun kok, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejomaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka, aku didukani kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togok utawa Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal ngomong sono Gok sito aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe idene piye diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah isine gempalaning gunung to kae. Heeh. Sesuk tak plotot tanggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah, asline kowe ya wae. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Kok. Lara ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ayo. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Kok. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya seneni. Manik Maya. Semar balik iki. Ora ono balik untal ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Kak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulih ana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu kowe munggah ning kayangan atre modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wae ngene wae kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Nggon tak dandani wedok to kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora diwilikke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti aso
kesusu aku kesusu malah miso aku berarti aku arep dandani Raden Janaka asik seneng iki sadurunge munggane kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo ben go tergilas-gilas karo tergilas-gilas ki apa aplik sing mbok siji ha iya gelem kowe gelem nek gelem saiki kowe toto sedekep piye tak cipta dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca siap terus aku munggane kayangan yo ha iya oke jos iki menawa ora aku kole malih piye mbuh aku ora urusan ora usah malih ora apa-apa wis benteng kowe ning nek kowe ketemu Janaka tenan udu salahku lho nek kowe diajar wah mbok cangkeme sing apik wah kowe iki arep ngkai jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe kowe nang kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu wis gak didandani wis niat ta munggane kayangan obrak-abrik ora balekke bapak yo toto yo go togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kowe ngapa ya gong cangkeme digojaki menengo kilurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuwuning kilurah Catu Goro ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara